Ana 5 perkara sing disenengi karo algoritma, tapi sedurunge tak jelasno, kudu sampeyan iso bedakno antarane konten, berbagi informasi karo nyetatus story. 3 hal iki iku beda. Konten iku koyo nulis buku, dadi ana temane, tertata, dan kudu bermanfaat, bernilai. Nek nyetatus story sampeyan isine keluh kesah. Terus nek berbagi informasi kuwi biasane random. Bendinane kuwi beda-beda karena berbagi informasi kayak situs berita ngono iki lho. Serius? Sebungkus kopi lasem bisa ditukar dengan 200-an kitab makna pesantren dan makna pegon Jawa? Sangat bisa lah. Kalau kamu beli kitabnya, kamu bisa habis puluhan juta. Tapi di sini maharnya setara sebungkus kopi lasem. Bagaimana caranya? Klik aja link bio ketua kita, Abdullah Badri. Klik buy now, beres sudah. Seterusnya bisa kamu miliki. Nek konten beda, sampean kudune iki tertib. Nah, iki ana 5 perkara sing disenengi karo algoritma. Ilmu iki tak entuk kanggone beberapa kali aku melu kursus online. Berbagai macam lah, bayar entek atusan ewu iki, bahkan sampai jutaan kayake. Siji, ben sampean dilirik karo algoritma, iki kudune dadi menungso utuh. Maksudnya, nek duwe akun ojo nyepam, ojo gabung grup macem-macem bentuke. Grup manuk gabung, grup gitar gabung, grup basul masail gabung, grup motor gabung, grup properti gabung. Ngono kuwi algoritma nganggep sampean iku ora menungso tapi robot, makane dadi menungso sing utuh. Carane nunjukno nek sampean menungso utuh, foto profilmu iku cetha, raimu iki didono. Sampul ning nggone akunmu, algoritma apapun iki, entah Facebook, IG, TikTok maupun YouTube atau lainnya, iku mesti seneng nek sampean iki nunjukno wajahmu, terutama ning nggone sampul ya. Sampul itu harus menunjukkan apa sih minat kamu dan siapa kamu. Kuwi kudune jelas. Walaqad karramna bani Adam. Gusti Allah iku mulyakno bani Adam. Semono uga algoritma iki mulyakno sampean nek sampean kuwi memang dadi menungso sing utuh, aja dadi robot apa meneh watu. Nomor loro, silaturahim. Silaturahim iki nek nang media sosial iki interaksi. Sampean kok nonton videoku sampai utuh pol akhir, sesuk sampean dikai kontenku neh, sampean komentar aku bales ning brandaku, sampean sesuk diwehi kontenku neh. Semono uga aku nek komentar nang gone brandamu, sesuk diwehi kontenmu karo platform, karo algoritma. Terus nek interaksi ku ya kaya menungso, aja kopas gawe teks terus kemudian sampean komentar nang gone akun-akun viral. Ngono ku ora dianggep menungso karo algoritma, dianggep robot. Algoritma iku luwih seneng koncone jenengan sithik tapi interaksine akeh, bertahan lama ning gone akune jenengan daripada kancamu berah ora ana interaksi babar blas. Iki nunjukno nek algoritma iku seneng sampean kuwi silaturahim, interaksi, komentar, share, like, semuanya dianggap sinyal aktif jenengan kuwi menungso. Ngene iki lho sunah Kanjeng Rasul. Man ahabba ayyub satalahu fi rizqihi falyasil rahimah. Sapa sing kepengin diambakno rezekine, dene kudune nyambung silaturahim. Ikan sunah, lah seneng kuwi algoritma. Terus nomor 3, algoritma iku seneng nek sampean iki istiqomah ngonten, panggonane padha, pakaiane padha, polane padha, temane padha, bahasane nek iso padha, jadwal upload ya padha wae, padha engko suwe-suwe dilirik polamu karo algoritma. Lo ngonten sejak 14 Januari 2026 itu konten yang ke-8 dan ke-18 dilirik kalau algoritma. Kamergo apa? Iku mau aku istiqomah, jamku tak gawe podo, panggonanku tak gawe podo, senajan aku dikritik pakaianku putih terus, ora buta. Kamergo ini memaksa algoritma membaca pola saya. Sampean sesuk postingnya kuwi teks, sesuk neh engko postingnya video, terus sesuk neh engko foto. Ngono kuwi sampean ora iso diwaca polane. Makane kudune istiqomah. Nek kepengin fokus ning gone video, nek fokus ning gone teks, engko suwe-suwe diwaca karo
algoritma bahwa kamu itu memiliki keseriusan ngono lho maksudnya. Nah, istiqomah kuwi kan ancen perintahin nggone agama, fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatagaw. Istiqomah kaya sampean diperintah, iki sing perintah iki Gusti Allah, tapi iki iso ditafsir, ditakwil kaya diperintah karo algoritma dan wala tatagaw. Aja lacut, maksudnya aja lacut iki aja nglanggar aturan main. Dunia itu ya ana aturan maine kok. Apa meneh dunia digital ana aturan maine. Terus nomor 4, berakhlak. Algoritma iki rak seneng konten sing memicu debat, konten sing memicu sara. Terus konten sing nyepam iki rak seneng. Algoritma iki rak seneng misalnya nang Facebook, nek sampean nyorot karo postingan sing postingan niku ora penting banget. Postingan sampean curhat kok sampean sorot kabeh pengikut. Ngono iku ndadekake apa? Kanca-kancamu iso unfollow lho. Karena apa? Semuanya akan mendapatkan notifikasi. Kuwi spam kuwi. Kecuali misalnya info tentang bencana. Nah, ngono iku kan kudu cepet dikandakno karo wong akeh. Ora masalah ngono kuwi, tapi nek sithik-sithik sampean pengikut itu spam. Terus aja tuku follower sing sampean tuku itu biasanya ora aktif. Nek sampean duwe kanca weruh ora aktif, tidak ada interaksi. Algoritma iki ora patek tertarik karo akunmu. Dekne seneng konten hiburan, prank-prank ngono ku laris kuwi. Prank gantu, prank wong kaget, prank wong kecewa, ngono payu. Soalnya itu menarik perhatian orang untuk menyaksikan. Jadi betah wong. Komentar sing misah ngono ki ora patek seneng. Karena algoritma itu seneng wong sing berakhlak. Innallaha karim yuhibbul karom. Gusti Allah kuwi mulya, seneng wong sing mulya duwe akhlak apik. Wa ma'aliyal akhlak. Dan Allah ya seneng karo wong sing duwe akhlak sing dhuwur. Waya begitu sifsa saha. Dan Allah membenci akhlak sing rendah. Iki dipraktekno. Iki disenengi karo algoritma. Nomor 5, kontenmu bermanfaat. Mau kan tentang polamu, akunmu, perilakumu, saya genten kontenmu. Kontenmu kuwi kudune apa? Sing bermanfaat. Hiburan bermanfaat. Akeh wong stres ndelok HP iso guyu-guyu dhewe. Nah, iku kan manfaat. Terus unik, memiliki nilai. Misalnya sampean iki ndelok ana wong kok nggawe konten masak, sampean gawe nilai sendiri, masalah, tapi apa? Wajane sing desok. Ngono iku payu ternyata kok. Dadi masak wajane desok. Piringe iki karek separo, tapi digemangan. Ge masak endok, gase kuwi desok. Ngono iku payu. Kamar apa? Itu bernilai. Sampean ndelok tok guyu, aku ndelok tok guyu. Kontenku iki dadi unik. Kamar apa? Aku pakai bahasa Jawa. Nomor 2 ana syaire. Syaire bahasa Arab dan kuwi musik. Musiknya itu tak gawe dengan AI original. Nah, buktine nek manfaat algoritma itu ndelok sangka interaksi. Jadi seberapa banyak orang interaksi, seberapa lama orang bertahan untuk scroll, tidak men-skip. Nah, itu akan direkomendasikan oleh algoritma. Manis tato AI yang fa'akhoh paliyaf'al. Iku dawuh Kanjeng Rasul. Sapa sing iso gawe manfaat karo kancane lakoni. Babe apa sampean nggawe konten kok bermanfaat iku padha karo sedekah. Ala kulli muslimin sedekah. Kula nggawe konten ngene iki padha karo sedekah, tapi bahasaku ora sedekah, zakat ngilmu. Kesimpulannya, sangka 5 iku mau, 1 kudune dadi manusa sing utuh. Terus silaturahim, istiqomah, duwe akhlak sing apik, konten bermanfaat, iku engko ana hadiah. Follower iku lho engko ndelalai. Nambah-nambah dhewe. Ku bonus. Sampeyan tak usah fokus ning follower, fokus ning gone konten. Salah siji tondo nek akune jenengan iku dilirik algoritma, iku ndelalai. Followermu nambah-nambah dhewe. Sedina 1000 misalnya. Iki sekadar trik sing tak entuk kanggone ulama-ulama utawa edukator-edukator digital kuwi lho. Sunah-sunah Rasulullah iki ternyata ya memang dipraktekno karo algoritma. Ya jan ngono kuwi kok menungso sing apik kuwi ya sing nglakoni sunah-sunah ngono kuwi. Nek kepengin sampeyan iki entuk benefit kanggone platform entah apapun itu. Insyaallah lho untuk manfaatnya dhewe. Dalam sebuah syair Bahar Wafir tak nandumki. خوارزمی
عنكم تحب إذا عملتم كعام الناس شيئا وتواصلتم لغير واستقامتم وتعطي النفع بالخلق الأديب